Subscribe sebanyaknya. Ojo lali Lus, pokoknya ojo lali. Di Petu Optesia Sakret. Masa ini bilang kencang mie tinggal separuh terus aku masak lanangan sih tak sesuk golek lanangan apa wis tak angkat gosek coba ini beresek lah lah Mamu lanang tak berisik sih ya bojo arwane karo wong wedok lanangan tak arep napa kowe ora gelem pangan iya mak ampun mak lah terus aku njaluk piye ampun nek ora gelem makane olehno aku iya ampun mak ampun no I get the top of his head. Ayah, cepetan cari ikan. Yo lapar. Iya. Cepat, Iya. cepat. Mas, boleh apa? makan apa? makan bojo masuk makan kowe Hah? Apa? Boleh ora? yo Renyo wae. Curhat, Renyo. kowe duwe apa Wis to, Renyo, aku nggo cemilan. moro rene kaya ngeki duit Iya, Renyo sik aku curhat iki. arep curhat apa jane Emang kowe sendiri bojo? yo bojone uang jene tak makani Cocote bojone wong. Tapi memang bojomu semangatku jare. Sing lagi trending kaya ngono kuwi jare. yo menginspirasi banget pikayane ya Iya. Aku mau duncali panci, Bro. karo sapa Karo bojoku. Asu. itu bojone uang ta Utuh. Neng kayane bojoku ya semangate wong lho. Bahaya ora? hati-hati lho Iya. apa malah arep kok keke Hmm? apa malah arep kok keke Aja njir. Bojoku elek-elek ngono. Tapi bojoku kayane jadi-jadian lho. kok iso Kadang iso suara lanang. Hei! Hei! Jadi ngono kuwi lho.
Lah ana batange apa ora? Ya. Ora enak tapi kadang-kadang iso. Hoi. Ngono apa? Golek mangan. Kurang sekti berarti kowe. Asu ra. Padahal aku ora kalah-kalah garang lho, awakku gedhe ngene, Cuk. Kowe cek kalah. Kalah kok. Golek jimat to. Yo iya. Oh, Kowe mancing umpanmu apa? wah aku ana montrone. Tanpa umpan. Yo iya no. Sekti nemen. Rasa dumpane mbek mangan. Ngono bojone cek galak wae lho. Dilani kok ngono. Wah, Kaya oleh. kowe ora percaya karo mantra kowe iki. Ya wis jajal engko dimontra. Ora oleh aku melu. Nek ora oleh tak tutuk. Oh iya no. Deloken ki. Deloken ya. Ya, delok. Delok bojo kuwi ana-ana wae. Lah lagian kowe kok bojo ora dipakani. Kaya tanggaku wae sing makani bojone aku. Keren no. Gurih no kowe. Ya Entuk iya. kimpet no kowe. Oleh no. Kimpet ndak? 80 juta lho. kimpet. Hei, mantraku ki. Piye jane? Mbah, njaluk iwake, Mbah. Iya le. Sing akeh le. Oh, nggih, Mbah. Matur nuwun, Mbah. Ah, pujo pajapu tayasu. Weh. Weh, nek mancing ini genah oleh. Iwake ra doyan ambu ilermu. Jal keke. Saiki ditarik saiki. Elah. Ribet banget goleke anak bojo. Aku mau ya ditendang anakku lho. Anakku wis mulai songong kaya bojoku sih. Durhaka berarti. Ya ora durhaka, inspirasi keluwen. Oh, keluwen. Anu ekspresine wong keluwen. Tak pakanane sisan po? Iya. Ya ora bakal dimakan keong. Tarik. Itu oke. Aku ora angkat mau ora etok coba aku nyileh. Nyile. Nyileh ho itu ora. Aja no. Cina. Iso lho. Oh pelit tok. Kowe kaya galau kowe. Yo makna aku diseneni bojoku piye ora etok-etok. Lho bojone wong e lho. Lho bojo-bojone wong ke penak e. Kimpet. Nyileh. Ya. Ya. Hati-hati lho, engko ceklek lho. Ora. Aja lali mantrane. Mantrane piye mau? Mantrane aja lali. Piye mau? Mbah, njaluk iwake Mbah. Mbah, njaluk iwake, Mbah. Iya le. Iya le. Njipuk dhewe sing akeh. Nggih, Mbah. Supaya Ngidonane ping 3. oh, sik. Ngidonane ping 3 ora sah. Kurang pindho berarti. Ya iya. Wah. Aku murung sikatan lho, Mbah. Mbah ya gledak lho. Piye? Ora entuk-entuk ah. Boleh mantramu sing Kowe urung sikatan kok nyalahke mantraku. nah kan nek urung sikatan malah mambune enak. Awas. Abotan gede iki. Gede kaya. Yo. Wah, apa kuwi? Asu. Setan belek. Jembut ya. Su iki. Karepe piye iki? Aku lagi golek keong ke malah nak pancing. Sing bener apa? Kayak nyelam-nyelam.